dadi kowe iki wis duwe gelar adipati Kaiman. Sampun Kyai Mrangi. Lah dalah alhamdulillah syukur Kaiman, syukur. Lah kek karto kamin ana gunane apa ora ngedutna kowe? Luput ya luput. Aduh, Kang. Ana gunane pola dipikir-pikir ya. Ana ya. Si gunane ngapa, Deng? Gunane mau si lagu-lagu nek ora ana inyong karo kowe, ora lagu-lagu. Oh, matamu. Lagu-lagu si karuan. Ana gunane apa ora man? Nggih, ora dimboten. Karto Kamin. Nggih, Kyai. Kula, Kyai. Kula. Kowe bocah loro dadi cantrik seprana-prene kok goblok wae ya. Melu pendeta mbok ya saya wit parine temungkul. Oh inggih. Kudu wonge. Pateke. Oh nggih, salah, Jek. Oh bocah kok jarang ngretek kamaring lokasi jam 6. Api-api nyapu. Men ketone absen bar kowe gari marani sinden. Oh alah gari turu pol-pole ngunggahna dalang karo ketagang ketegeng. Harsono. Hehe. Niku sampun dados kemanisane kula, Mbah. Sampun dados kemanisane kula. Orang ngelingi kowe gemien cantri ke bapakku tak pateni kowe temenan. Men, Nun, gawe wedang. Mana wong kae iki nggih? Aduh, Yung. Aku maning. Jeleh. Ngunjuk napa? Kopi napa? Aja kopi aku gulane dhuwur. Lah napa teh? Aja teh wis entong. Cinapa? Wedang bening Pak ya. Oh jan penditane gumet kaya iki. Niki toya petak ya sogi gula setitik. Jere gulane dhuwur, anu setitik nggo legi-legi tok. Sogi kopi sending. Walah. Kun gawe kopi beda tak kaken pola. Gah. Kopi legi mandan sing aja legi. Jare diparingi gulaku dhuwur oh nggih. Aduh salah man. Melu pendeta ketone kok ora tahu bener. Lah ngandel pecah. Anu gelas golek imbrek wingi jare. Alah Kamin. Sabar. Wah, sabar dengkulmu. Ketek jewel. Mana balik nggih. Niki kopine kula ombe mawon dah eman-eman. Arep ya kena ya. Join ya. Iya dadi. Asik. Mulane kuwe man nah jan ora keton suwe-suwe. Lah terus ning kula menika rak sampun janji menawi kula pinaringan kanugrahan boten badhe kula pek piyambak.